Walah bapak, wong-wong saran-saran tok. Ngene iki. Atiku jan pingin berdeno. Heleh, awakmu wong mlaku wis seyak-seyak kanan kiri cik mengkel. Emang cik mampu angkat-angkat. Alah. Kurang isu. Wis budal mbah-mbah. Ojo mbak to mas. Susi mas. Wong-wong ke mari porong ke nang usungi. Masalahnya amene kok gandal bali-bali. Terus ceritane piye nang sopire cido enak ora kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Panen tahun iki melimpah. Sopire nang ndi yo? Sida petuk ora meng wong-wong takon golek sopirmu. Yo ndek kono renek. Renek petungul. Oi, Mbok De. Ngopo golek sapa kowe? Hah. Anu, Ger, golek sopir. Nang ndi to sopire? Walah, golek sopir to. Aku sopire. Emang napa, Sob? Walah, Ger. Ngono kaya ndelik barang goleki Mbok De. Ya, Mbok De. Aku sopire. Lah sampean golek sopir apa sapa to? Ya wis, nek ngono kan aku yo ayem goleki sopire aku. Soale kemu pesen Eko. Sangmu tak titip Neko lo ya. Lah ngopo mau titip Neko? Jane yo ngopeni aku. Lan dadak goleki Eko barang aku ngene iki. Walah Ger. Terah aku pasrah Eko. Aku wis manut karo Eko takon golekno sopir. Lah terus awakmu ki ceritane piye? Sakjane dipasrahi Eko apa ora? Walah. Ngono to, Bakno? Ya wis, ku tak golekane Ekone. Pancen Eko ki kurang tanek. Ditenono. Kudu digenahno. Ya wis, Ger. Kuwi tak pasrahne awakmu ya parine. Tekakno omah ya. Sing ati-ati nek nyopir. Tak golekane Eko. Oh ya wis, Mbak De. Tenang ae awakmu, tak urusane iki. Parimu. Bocah kurang tanek, ndelok diolor manuke. Hei, bocah kurang tanek. Tangi. Maling. Walah. Awakmu Mbok De. Enak apa terjane? Hei, kowe ndingi tak pasrahi apa? Hei. Wong takon golek sopir kok iso. Kemu sing ndek sawah sapa? Kemu jenenge wong ndi? Ayo, duwite mbok endi? Wis mbok pasrahne porong. Wis Mbok De. Beh, yo lara mbek terusne pedhot ki nggo. Wong kemeng sopir lak golek kok Dungsari ngono lho. Jenenge Marjan. Tak duwite gampang iki wis tak gowo. Tenang ae lho, De. Wah, bocah kurang tanek. Yo aku sing gak menak malian. Akeh nang diparingno duwite. Ngesakno wong nyambut gaweku sing digoleki yo koyone. Kowe iki kok iso nduwablek ngono iki jane sing mbok tiru sapa? Salah neh. Yo Mbok De. Aku tak susule ning sawah wong. Tak wehne duwite iku. Ora Sigit, ora Eko, ora Dilan padha ae. Kurang tanek kabeh. Lan apa kameramene diketupne bareng. Pak Ijah. Tinggal turu sik piye ya. Seneni ya engko. Wis tak sawah ya aku. Jenenge cah-cah. Bocah enom saiki kok. Ra Jawa kabeh, jan gek enek sing pener. Ya
piye ki nggih dalan apa ring randang ditebang. Gusti. Wayahe ki mengaku kudune pesen es dhisik nggone Mariati karo Mariaton ning warunge Desi. Tapi wong loro kuwi bodho libur kabeh. Ngongkon sapa ya? Sikit meletoy ning omah apa ora ya kira-kira? Senajan meletoy, kongkonane ya po enak wis sikit wi. Jabang bayi. Ya Allah. Jan panas ya Ram. Bareng dhisik ae wis. Aduh. Warunge Desi buka purung ya meniki. Sikit meletoy dinteni ki gak enak liwat ya biasanya jebal-jebul. Terah bocah meletoy. Desi. Isa ngopeni koncone Mariaton karo Mariati. Jan wong apik tenan. Tapi warunge ketoke sepi. Jane ya mesakno. Piye ya ben rame neh. Iki kaya yangku kae to iki. Nak. Nak. Pedenak to. Jabang bayi. Kok wong iki neh. Tapi resi ora ini. Kaya dengaren. Berarti ada peningkatan. Hah? Kayane duduk iki. Duduk denok. Wah, terah bocah oling. Gayane ra ngawaki. Hei, Le. Madekor ini tak omongi. Apa? Kenapa? Nani? Aku ora. Oling. Hei, kowe wis ngopi apa urung? Ayo tak tukokne kopi ya. Kopi. Iya, gelem aku. Gelem. Tenan ora kuwi. Ayo, melok Mbok Di. Ayo. Nyantol. Ih. Oling. Ayo. Ling. Kowe tunggu ndek kene ya, tak jipukno. Ya? Ah. Nduk, Desi, gawekno kopi siji. Ya Mbak De, alah Mbak De paijah toh. Golek apa? Kopi. Kosek ya. Tak ngedoli es teh ki lho. Pahit apa kopi legi Mbak De? Ling, pahit apa lagi? Hah? Pahit. Tapi pahit siji. Siji tapi pahit. Ya. Wong edan kaya Jawa pahit karo lagi. Ling. Gara-gara Mariaton karo Mariani. Mariati. Ora masuk.
Kau apalah tau teke dewi. Leng kok sapno uripmu. Bodir ngetene sego iki lho. Kok lek butuh njukok dhewe. Oke. Leng. Nyah kopimu. Alon-alon. Nah diombe. Nuwun. Ya, nuwun. Kurang piye? Kurang pahit. Kurang pahit. Yes, gorengnya tak tambani. Dinteni sik ya. Wong edan kok yo penjaluke reno-reno. Ling. Kene ceket. Nen to. Women to. Ya, sabar gini ya. Nyah. Ih. Ling, kok malah ngelamun? Lah diombe kopine. Wah. Iya. Heh, kurang piye neh? Kurang pahit. Titik nah. Kurang pahit. Dan edan. Gorene tak tambani. Ling, madhep rana sik, madhep rana. Ling, madhep rene. Nyah. Aja diingeti ae, nang diombe. Hah? Nah, ki pas iki. Mau kurang. Ngonten ayo bocah oling. Waduh.